Patih. Nyuwun pangapunten, niko Sido Pakso niku Patih. Oh iya. Oh, iya. Toprak niku Patih. Adene Patih. Oh iya. Aku tumenggung wae. Oh iya tumenggung. Wonten dawuh Ndoro Patih. Nggih. Coba. Ndoro Putri Sri Tanjau. Sowanake ana ngersaku kene. Oh iya sendika dawuh Ndoro Patih. Nyuwun pangapunten. Iya iya. Ora dadi apa. Iya iya. Iya iya. Ndoro Putri nyuwun pangapunten dipun timbali. Walah aku ki lagi ra kepenak awakku lho jane kepengine turu wae. Lah kenging menapa to Ndoro menika dipun timbali. Pirang-pirang dina ki ora kepenak. Menika kepengin mangan gon kecut-kecutan wae lho, Di. Wonten dawuh Kang Mas Sido Pakso. Tanjung. Iki Tanjung. Kosek Kang Mas. Piye? Panjenengan ngersakke laras menapa? Aku kuwi sak laras-larase iso. Eh? Nyuwun pangapunten Ndoro Patih. Yo yo. Cangkeme jenengan dicocoki kalih menika. Lah. Oh, iya iya. Coba nuwun sewu, panjenengan mangapriyen coba? Ah. Wo, kok larantok to Kang Mas? Pancene yo iki kandang sapi. Ora mularan campur letong. Iyalah, panjenengan badhe nembang menapa to Kang Mas? Aku arep ngaturake sino ambono lho. Sino nyaman napa parijoto? Nyaman. Nyaman. Nah, yo coba to anu berantane pun kakang. Oh, ngaten. Nggih. Panjenengan napa? Napa ya ta? Nggih. Iki Tanjung apa sapa? Kang Mas, karo bojone dhewe kok ya nganti lali lho. Sane ati kaya nemu ndang renata. Jane sampun matur. Menawi katok menapa jarik menika diagem kegedhen dipun sekeng kemawon wonten penjahit. Ampun dipun cemiteni to Kang Mas. Ora dadi ngopo to, Jeng? Mboten lah kula wau jenengan cobi jenengan pangku kecodo cemiti kok. Kowe mau ora kecodo cemiti ya. Lah mak suluk niku. Alah kowe mau kena usus turah. Kok usus turah to? Cobi penjenengan. Jeng. Jeng. Coba abdi dalem iki jek loro. Kok njuruk iki ora ana kene ngendi coba? Siwah punten menika wonten wingking nembe damel unjukan. Oh, ngono ta. Coba mbanku kae di. Heeh, coba mbanane. Heeh, mban karo sing lanang sisan iki. Iki paling setia 20 tahun abdi ning kene lho. Iya, ya iki ya diururi ben mati dhewe. Eh, sapa iki kok ketingalipun kok wonten. Ket piye to? Ketingalipun menika kok wonten tamu agung menika. Oh, lah cah iki sembrono. Iki ya bendaramu. Aku ki ora tamu agung. Aku iki bendaramu ya, Nyuk. Kek melat-melat kaya ngono to, Mbak. Sing ndek omah ki sik niki. Ora kowe bojone iki. Ah kok kowe kok duwe batur kok matane cadhok kaya ngene iki. Kula niki nggih bingung Dik, men niku nggih mboten parah. Gek lho, cobi melat-melat kaya kadal kaya ngono kek. Pripun to? Iki yo sih termasuk menungso to iki. Nika bojone si Wahyu. Oh, ngono. Lah jenengan iki dadi anu. Anu piye? Juragane mboten patut to ya dadi kula. Lungguh. Asem iki malah. Pripun? Kok ngene iki mau to jebul. Mbak. Mbak iki koyo ngene iki temindake ta. Oh, lah nek cah iki ora patut. Unjukane diaturke karo bendaramu. Modele kaya cah balakan ngene. Monggo, juragan kula ingkang bagus. Mriko sampun kula wedangi, monggo. Jenengmu sapa? Ini pun
Iya, iya, iya. Dipun glegek rumiyin. Glegek dasmu. Pun unjuk. Iya, nyok. Wah, kok bahasanya katrok. Nah, ini sampe dunjuknya ini kok ya. Ayo, mau ngunjuknya witang kok poinnya kok ngarani. Durakan ini pun glegek. Monggo katuran nguntapil. Ngapoten lek Kang Mas saking Sunda. Sunda itu mangga di ngalegek gitu. Oh, mangga di ngalegek. Lamun kumaha damang? Ya. Abdi mah teu ngartos lamun raimu. Ah, aya naon-naon. Aja naon-naon lamun mah hayang katungkak kaki. Ampun duka to Kang Mas, kula nyuwun pangapunten. Rewang ingkang riyin menika mboten krasa. Ning ora dadi ngapa kok. Yang nyeri keju oh carane ngene iki to lagi iki batur arek manak ning ngarsane kanjeng iki ngene iki ora keganjel niki ya dicopot men nggih oh ya dicopot wae lah kuwi sikil kok mbok bandomi iki ngopo ora apa-apa wong iki jenenge klumpah oh kena eh kena semen oh dadi sambin mungkin ning omah kuwi oh ngecor tenanan kula ngecor di bel Pak trimmer permadane niku. Kok sik to, Jeng? Pripun, Mas? Aku bingung. Aku ya bingung. Kok sik to. Kok mulia wae nek kok garwane kok sajak curiga. Apakah ada yang aneh pada diriku? Loh, memang begitu, Dek. Benarkah? Apa kau tidak tahu? Kau lihat. Oh. Apakah ada yang sesuatu yang mengada? Ada gue. Ya ya nene. Kowe iki aja kenes-kenes kaya ngono ning arepku kok sembrono. Aku ki sapa? Aku ki sapa? Ora krasa iki ora lara. Sepatune lincip dia. Kosek. Coba sawangan kae sapa kae? Sawangan kae. Kosek. Jenengmu sapa? Nggih, nama saya itu ada wonten kalih. Oh, ada dua. Jadi enggak bisa nama ngomong panjang, jalan. Nama panjang apa ya. Nama pendek? Pokoknya nama pendek durasinya nanti nama kentean. Pendek itu cuma dipanggil Teti. Oh, Teti. Nama panjangnya Riana Dewi Srimbun Teti. Jadi dipanggil Teti. Kang Mas, Sinten. Riana Dewi Srimbun Teti. Ya gue sing gak ngerti jenenge ndaramu iki. Ya gue Kakang Sido Bekso Retno Ngoglengi. Ya. Apa tukang dongkrak mungkin? Mula kum. Ya ya kono, penak nih kono. Terus ke jajeng. Monggo Kang Mas panjenengan. Wis kono wae wis apa sing dadi. Sing arep diaturake sing penting atiku sepek lelipur. Coba sawangan. Asik dhewe mau jare bablasan. Teti. Teti. Riana Dewi Srimbun Teti. Aja diri Srimbuntet kok aja ngon. Srimbun Teti. Oh, Teti ngoten lho. Kok nek nyebut jenengan nggo goyang. Heeh. Ki mau Srimbun Teti. Opo? Iki tenane iki wanita apa klontong? Yen tak sawang dening pasuryane ngono ya koyo wanita. Ning kok apa dening kahanan sing ngacethok kok koyo klontong ngono iki piye? Lha niko bunteti, kowe rene ya? Kene. Iki janjane ngono wanudya apa? Apa-apa genahno ngono lho. Lho. Piye prang? Jajeng Sri Tanjung. Aku dalem Papura ya. Ala Sri Tanjung iki kae lho. Aku yo sok tanya. Lha kok yo peranku ki ngopo ngono lho? Sri Tanjung ki iki ora kok njur kowe iki ora. Iki kok iso mlebu nang nggon televisi dadi. Ngopo?
pasal 31 penganiayaan. Romangsanya dianggap apa gitu loh. Penganiayaan nih. Oh alah, modelnya emang kaya begengge. Buat Kang Mas, buat Tensang gak kasih bu, terus teruskan, teruskan. Tengah wae dhewe. Ya. Taratam tu. Tumenggung. Lan abdi ku Wahyu. Wonten dawuh sing. Lan uga kowe, Mban. Bakal tak tinggal sawetara ya. Dijaga sing becik Gusti putrimu. Ya. Heeh. Ya. Ya aku ngaya wajib dening aku ngatasi apa persoalan lan rebeda ing negara. Ya. Heeh. Ya ya. Ya ya. Ya. Orang mau sedih lain. Temenggung. Ulon derek panjenengan semawon Gusti Patih. Heh? Ulon derek panjenengan. Dadi kowe bakal derek aku. Doro putri kajengipun kajengipun dipun jagi menika para abdi. Oh ngono. Oh yo yo yo. Yen pancen ngono yo. Kang Mas. Yo. Ampun dangu-dangu wonten wana nggih. Semono kok. Aku janane ora tekel ninggalake mergo dikuwasi. Aku iki ora tekel. Aku wis pirang-pirang dina yo ngenjuk aku. Mas ini kebingung ibarat ini dinas. Yo, yo. Tak bahagia hati mau neng ngomah kini ya. Yo, ayo temenggung. Ayo, ayo. Sengah hati-hati ya dia. Dijaga Kang Masmu ini. Ya, ya. Kang Mas itu paksa. Ya, ya. Pirasane ngatiku sak pungkure lungane Kang Mas itu paksa aku lipuren tomban kira-kirane apa sing iso gawe guyuku iki Mbak Tet panjenengan menika nggih sebagai seorang istri aja nganggo bahasa Indonesia to Mbak lah nggih wong iki ketoprak modern kok ya lah nggih to menika ingkang garwa menika nembe ngayahi tugas. Oh, pancen bener. Nggih ngeten mawon to, Den. Den Putri. Jenengan nembe sungkawa nembe garwa jenengan kesah. Dipur kowe nyanyi. Lipur to, Mbak. Apa sing sekirane iso dadi esem lan guyuku, Mbak? Ngono. Oh, nggih. Nyanyi yo kowe. Dewi nyanyi dewi dijogeti. Nah. Niki nani sing radi gayeng ngoten nggih kanjenge guyu-guyu muju. Alah, iya. Wangger untuk komplit ngono kuwi kok. Aku ki yo dumun kok. Arep muni gayenge gis. Lah iya, mban siji duwe keluwihan. Aku pamane ra, aku ki pamane ora tangkep banci to ora entuk bojoku kuwi kok tenan. Aku jane bojone sapa to? Oh, lah iki tenan. Bener-bener ngendikane bendara mayan matamu cadok. Lah nek anu kan peteng-peteng aku ketoke kaya wong akeh ngono kan ora cetha. Iya. Apa? Sambel kemangi. Oh, nggih nah. Menika sinambi dahar nggih. Jenengan ampun susah-susah. Mangke nek susah mangke ndak klepek-klepek-klepek. Oh, jenenge ditinggal bojo lho, Mbak. Kek kahananku ki lagi ngandhek ning Kang Mas itu bangsa ki urung mangerteni kahananku. Aku kok njaluk tulung pekno pelem ke yo, Mbak. Penek ngedam to, nyenengi ngedam to. Bendoro ki yen ngedam. Siji wae, Mbak. Kowe iki lanang apa wedok kentalmu wulu tok. Lah nek menek iki mosok nganggo sri. Jare kaya kaya ora iso kok. Lah le. Dek bojo kepepet aku karo kuwi kok. Kacile. Ayo, ayo. Lan lipur. Nyamike iki.
jenengane mbok gumujeng ati beksa urang iso ngangane aku banget padha apa kali kula pijeti raos tresno dumateng panjenengan. Dadi kaya ngono kowe ya. Ora ngregani aku ya kowe Wahyu. Aku ki sapa? Wong tresno ki ora nyawang derajat pangkat sugih lan miskining katresnan semono. Ning mangertia cilikmu sing gedheke sapa Wahyu? Bener panjenengan, panjenengan kula akon. Jebul kaya ngono. Kok kaya suwantene pun Kang masih tetarsa tites lungguh. Lah menika kok mboten eling menika kados pundi? Duduk. Lagi padha ngopo iki? Kang Mas gegojekan kok Den. Lho kok sampun kondur to panjenengan? Iya wis ngopo kok dadak nganggo temen. Lho. Kang Mas ampun ngoten to. Jenenge bojo ki ya mesti biasa gerangan arek. Wis gerangan arek modar kok dadak ngopo. Duh iki jane ene apa to? Kang Mas ngopo? Kula niku kapan saestu kalian panjenengan kok sajak dingin ngaten to? Piye sajake leng garbene piye? Nggih, panjenengan sampun mangertos. Nah, ngerti. Niki sampun selikur sasi, Kang Mas. Rasa dadake cites wae. Lho kok dicites? Menika putra panjenengan le, Kang Mas. Kok karo Wahyu ki sapa kuwi? Aku ya ora tega. Sapa kuwi mau? Lho. Oh. Ya nonton gelagat menika kula wau sekalipun nembe andum katresnan kalih karo abdi menika karo abdiku wonawanine iki mang lungguh sampun wantun jamah karo di lah kok sembrono unimu ning aku kowe mau ngerti saka ngendi Gusti Patih wis merap kula iki mangertos aku mau ki dipijeti si Wahyu ya Kang Mas jebul kaya mangkono kuwi ta pripun ta mban kene maju kene lungguh kowe wis ngerti yen juraganmu kuwi arek tindak tak kon ngawas-ngawasi Gusti Putri ning kena ngopo kok ngasek kelendran sing dadian koyok mangkene lah ya kok kowe ora iso jaga aku ki piye
Eh? Kowe ki entuk tugas. Malah menika ingkang gembol niku sih. Lah kok kowe gembol mic kuwi? Balik nang. Ayo, mban kene. Kowe celemer. Kene. Kene. Kowe ngerti? Kowe ngerti tugasmu nang kene resik-resik. Nomor 1, nomor 2 kanthi njogo Gusti putrimu ki sing paling penting. Ning kok wedine sing koyok mangkon. Kowe ora ngerti pranatane ana ning kene. Heh, iki rasake. Loh. Wani maju pateni. Lah kok kaya munyuk to kowe jebule. Ki brodoli ngono to kuwi. Ki mbok jabuti dhewe apa brodoli? Kaya bokong bayi. Walah, kaya ngono kok buntet. Hei. Lungo. Ayo kowe kene. Wahyu. Nggih, ngoten napa, Den? Kowe wis ngerti pirang taun kowe nderekake? Nembe kemawon kalih dasa taun. 20 taun. Nggih. Bagus pinter. Kowe sing dadi abdiku kena kanggo contoh. Kowe pancen sregep lengmu nyambut gawe. Mesthi kemawon kula ngabekti dumateng panjenengan. Iya, iya, iya. Lengmu njogo Gusti putrimu piye? Sampun sae. Apik tenan sih. Estu. Ora ana kuciwa. Wonten-wonten ngantos garbeni. Lho. Bagus, bagus. Yo. Yo. Jebul kowe kaya mangkono. Ora nyono lan ora ngira yen aku ki duwe. Dening abdi sing kaya kowe. Nyuwun apa tak pundutke uripmu susah tak tukokke apa wae ora nyono temindak sing koyok mangkene ning aku ora tegel karo kowe ora nadan to kowe temindak Allah karo Kanjeng Putri matur nuwun yo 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 aku ki wong sabar nalimo innallaha ma'as sabirin matur nuwun orang sabar kekasih Allah mulo sing koyok mangane sabirinku entek tampan ana duduk Jenengan menika kenging menapa kok? Sapa-sapa kok didukani kaya ngono Kang Mas? Dipun sare-sarehaken, dipun lerem-leremaken, dipun gale rumiyin. Tesu. Oh, nek tesu kok ya ngono. Gusti Patih menika duka, Gusti Putri. Lah iki piye to, Di? Kok dadi kaya ngene iki lara-larae kepiye? Kowe arek nantang karo juraganmu, ha? Ha? Kowe arek nantang karo juraganmu, ha? Sampun to Kang Mas, dipersani tiyang kata mboten sae. Ayo, aku ra wedi. Yen nyoto lanang royoan loro. Wedok karo wedok iki. Iki piye to iki? Wedok karo wedok. Wedok. Yo. Ut. Lo, tebol batur kuda iki mau. Aku kelaru tebol nganggo sembako. Setanjung. Setanjung Klentu ingkang tumindak Durjana menika. Endi? Loh Wahyu. Ya aja tenanan lho. Kula tandangan iki Gusti Patih. Lawanen. Ayo. Dadi padudon kaya ngene ta. Wah
ndi? Iki kok ya malah nambah-nambahi koyo ngene ta? Kang Mas. Iki aku. Ya Allah ya Tuhan. Ya Allah. Sing sabar Kang. Jundoro jenengan menika niki barang abot nggih, jenengan kok dados kados mekaten kula mboten menapa-menapa dipun remo-remon. Iki yo bolak-balik iki. Wes. Tak kadake bojoku lho, kok nang kono lho bojoku. Lah kabeh kadang ngeroyok aku iki piye ngono. Jetanjung. Kang Mas mboten sayo iki perkara iki kabeh kowe. Mula kowe wong wadon ora kena tak percaya. Mula saka mangkono. Skenarione piye nggih? Mula menawa. Mula saka mangkono, kowe bakal tak pateni mbok menawa Gandawangi. Kowe ora selingkuh karo baturku. Nenek ambune lodong bosok, cetok kowe karo baturku. Mula iki tampan ana pusaka kowe. Kosek. Kurang blusuk kok Ampun dhuwur-dhuwur to Kang Mas, kepareng matur. Lah ora apa-apa kok mesti busuke semene tok mongan yo. Sithik lho. Iya ya. Nah. Heeh, ala apa-apa yo 3 cm. Saen. Jidanjung. Nggih. Jidanjung. Dalem. Iki tambahno tanduk. Dan. Mundur. Dan jenengan iki mboten cara. Nggih, kula menika sejatosipun mboten selingkuh kaliyan garwan jenengan. Nek nadang kowe ngomong sing muluk-muluk lambemu sing kaya mangkono, bukti lan nyatane kaya apa wis tak andhaki. Mbok menawa selingkuh dening waliya gondol lan ujirane kuwi batang lan bacin. Nek wangi cetok aku jebul salah. Monggo. Mula kaya apa? Tobok kaya apa? Lah, tak tungklung ngono tak mlebokke nasek. Nah. Keri iki lho. Alah menenge dilepet. Lah drusap aku. Alah santai kok yo. Coba kaya apa? Piye? Wangi apa ora? Kecut tok e. Eh kowe iki mati. Pripun ten? Kasunyatanipun gondo napa? Loh, tebakan dene arep mangi kaya mangi, aku njaluk pangapura si Tanjung, ya Tanjung. Sen marang iki. Ya si Tanjung, aku njaluk pangapura si Tanjung. Kula pun ngendika menapa, kula pun sanjang menapa. Menawi garwa panjenengan tasih suci estu-estu tresna dumateng panjenengan. Yo aku ngerti nek bojo kuwi suci iki ngerti. Suci kuwi tegese sak manci. Yo ning kabeh mau adikku lan kowe temenggung iki aku njaluk pangapura. Mergo dene sering-sering adikku sing koyo mangkene debol bojoku ora temindak sing kepiye-piye. Debol bojoku koyo aku njaluk pangapura isin wirang aku minggat jangka omah. Minggat tolong ayo minggat ngejak batur ono yo urus ono batang iki bareng wis tilas kono ngurusi Dengung niki enten bangke teng mriku dibuang.